Para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan ing renungan Kikaji Purwantara dinten Jumat Legi 7 Agustus 2026. Kula Sartini saking Pepandan Randusari. Waosan ing dinten menika kapendhet saking Jabur Mazmur 119 ayat 9 dumugi 16, kawaos ayat 15 kaliyan 16. Mekaten pangandikanipun Gusti, pepaken paduka badhe kawula gilut-gilut saha ngawasaken dhateng margi pitedah paduka. Kawula badhe seneng wonten ing pranatan paduka sarta boten badhe kesupen dhateng pangandika paduka. Rahayu saben tiyang ingkang nampi pangandikanipun Gusti dipun raosaken lan dipun tindakaken wonten ing gesang padintenanipun. Haleluya, amin. Waosan ing enjang menika kanthi jejer gegilut lan bangun turut piwucalipun Gusti. Para sedherek ingkang kinasih, panyuwuraos kitab suci utawi PA ingkang katindakaken dening pasamuan sampun dados lelimrahan ingkang maton utawi mentradisi. Awit gegilut saha ngraosaken pangandikanipun Gusti ingkang sampun ngoyot kelampahan ing kelompok PA basis utawi kring dadosa ing kalangan tiyang sepuh, pemuda lan ugi utawi remaja. Kadangkala kita menika ngrawuhi dhateng PA namung amargi raos pekewuh dhateng tiyang ingkang badhe kita dhatengi. Perkawis ingkang sampun dados tradisi, perlu kita indak-indakaken kualitasipun. Temtunipun, kejawi kita sami pikantuk tambahing seserpan kawruh bab kitab suci, ugi sansaya saged mangertos paedahipun wonten ing gesang padintenan kita. Kados dene piwelengipun Rasul Paulus dhateng Timotius wonten ing kalih Timotius 3 bab 16. Wonten ingkang gadah pemanggih bilih piwulang kitab suci menika ginanipun namung kangge gesang wonten ing donya sakmenika kemawon, nanging ugi kangge gesang salajengipun donya dumugi akhirat. Inggih awit saking punika anggen kita gegilut kitab suci menika kita tindakaken kanthi tabri saha tumemen. Temah kita saged ngraosaken kabegjan. Kitab Jabur Mazmur 119 mujudaken pangandika ingkang isi piwulang tumrap tiyang pitados. Ingkang sami gesang atetales dawuh angger-anggeripun Gusti. Mliginipun magepokan kalian kitab Toret. Ugi nyerat pitedah supados gesangipun umat punika sae saha boten damel dosa dumateng Gusti Allah. Bab menika saged kelampahan saking pepakenipun saha sumanggem nampi piwulang pranatanipun. Pitedah saha pepenget saking dawuh pangandikanipun Gusti kados dene nampeni sakathahing raja brana. Para sedherek ingkang kinasih, juru Mazmur ugi ngengetaken bilih piwucal pangandikanipun Gusti kejawi dipun tampeni, dipun simpen saha dipun cariyosaken kedah dipun gilut-gilut utawi dipun raosaken kanthi temen saha boten dipun sepelekaken.
Awit pangandikanipun Gusti menika dados pepaken pitedah saha pranatan supados dados dilah saha pepadanging margi kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Doalah Rama kawula, mugi paduka tansah paring berkah dumateng pasamuan paduka. Sageta pangandika paduka saged dipun tampeni lan gegilut ing manah kula sedaya kanthi tumemen. Kados kersa paduka. Amin.